Waspada jangan Waspada menjaga anak toh. Ora. Mripate menakutkan. Iki lho iki anakmu juga. Iki Oyen. Yo. Masalah kok iki. Tak culek iki kok. Yo. Aku mek njuk video. Ya Bu. Yo delok to. Wis ngerti lek kuwi anake. Yo. Tak juga video ya. Ya enggak nakal aku. Sing sitoke bengok-bengok kae. Goleki Miming. Demen. Puput iki demen karo Miming. Mulane ya Miming ki ya kerep rene iki ngono ya. Lah kuwi wis bengok-bengok kae. Tapi dhek arep ngalor. Waspada, kok ndak juga anakmu ya. Lho, wis. Jane sak kelebatan ngono kuwi wis mendeli. Sak kelebatan wis mendeli. Iki lho Mbak ya, iki kaya mochi iki ya paling ya. Paling anake karo bubuk urung bojo kuwine sing gak gelem kok. Alah, ya. Kaya kuwi enten-entenane bubuk sapa mochi sewengi rong bengi, Ding. Nek kaya ngono ta ya, lah gemati karo anakmu. Anakmu ki dijukuk oleh ra? Dijukuk oleh ora? Yo. Gek lek mimik kaya ngono kuwi aku demen. Lah iki kan lek iki ketok gedhi ya, Mbak. Lah lek miming kawake kan kurung Iki kan gedhi bulu nek bolak jajan angkatan yo. Ya to. Heeh ya, gedhi bulu lah. Oh iya ya. Gur gedhi bulu. Alah, gedhi bulune ternyata. Yo. Iki njuk apa ta iki? Njuk apa iki? Ora Bu, kok merasa aku ki turune kok ora jenak mlebu iki. Oyen. Oyen, ada Oyen. Ada Oyen. Puput goleki Miming. Puput. Yo malah lunga. Rene. Kuwi lho kaya mochi. Bene ya bubu. Yo anake apik-apik tereno. Ki wong iki lho Mbak, ternyata ki rata-rata demen lho karo kucing ki. Ya masih pegel-pegel ki. Tak mene ya mbokku ki ya. Mbak muakane kucing ta ora? Mbak duwe kucing ning aku ora duwe.